وللكات الكربين سيد مولانا شيخ عبد القادر الجيلاني سيد مولانا شافي أباس أحمد بن حامد التجاني على أحفظة قراءة جواب أحمد شامبول الشام أحمد شام أحمد بهنورية أحمد شافي البقال أحمد شافي الدوي صنع مكان حجان بارم وقسم وعيد الميزان يحب عبد السلام جاجتهم بريم وصلهم صنع حد مشايخنا وشيخ مشايخنا فينا عبد الملك سكاليان وصنع في هذا الكتاب Syekh Ihsan Muhammad Dahlan Al-Jumbas, Syekh Muhammad Jainuddin Abdul Aziz Al-Malibar. Lahumul Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqana siril haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mu'allif rahimallah nafanallahu bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Wa mubtilatuha utawi pira-pira kang batalake salat. Kibab pasal perkara-perkara sing batalno salat. Wingi sing sunatane mon kemakruhane saniki perkara-perkara sing batalno salat. Yang sepeda nutkun iku ngucap bi harfaini kelawan rong huruf wilaan hale nuli-nuli. B alif ba nuli-nuli dua huruf atau nang gone bahasa Arab kum an min iki batal. Walau lan senajan fitanah nuhin ing dalem dehem ora senajan jelas hurufe tapi dehem niku batal. Au harfin utawa sahuruf mufhimin kang mahamake min kalami basyarin sangking omongane menungso. Utawa ora rong huruf tapi sak huruf tok tapi memberi pemahaman. Oleh bahasa Arab iku ki iku jagalah reksa iku padha ae ana fi tuhunilah penuhilah iku sak huruf memberi pemahaman walaupun enggak sampai dua huruf sak huruf lah tapi memberi pemahaman pada ngomongi menungso niku salate batal. La yasirun ora omongan kang sithik la yasiru kalamin ora batal sithike omongan
sabaqo kang ketrucut lisanu apa lisane wong ilahi maring yasiru kalamin. Omongan sing sithik tapi ketrucut gitu. Jadi pas sholat ketrucut ngomong titik gak jarak berarti. Sabkul lisan itu apa nggih ketrucut mau banget. Mungkin pas neng sholat neng omah ana mboke nang gone dapur ngomel-ngomel kuwi mangan gak dengan sholat gak tapi ketrucut. Niku mboten batal malah. Ana nasi atau lali sapa wong utawa lali pas lagi sholat jawab mau mangan ora le mboten tapi lali mboten batal. Au jahila utawa ora ngerti sapa wong tahrimau ing harame ngomongan mau utawa dia gak ngerti nah sholat itu gantung ngomong pihak yang dalam sholat ngomong ning sholat itu gak boleh tapi gak ngerti perkara gak ngerti gini waktu balan parek adu apa mongsone wong bil islami kelawan Islam panci anu apa lagi masuk Islam mualaf ora denger tapi nawis kecile napa Islam wis ning gone kalangane santri wis gede-gede yo tetep batal ya. Niki mau sing memang kalau gak ngerti nak ngomong waktu ning salat iku gak boleh haram. Au nasya utawa tumbuh sapa wong baidan hale adoh min anil ulama saking ulama. Ora apa-apa meneh mau nggih ngomong waktu sholat gak batalon nah ini panci orang ngerti perkorone adoh saka wong-wong ngalim ya, ulama wala yatanahnahu li ta'adurin lan ora batal dehem-dehem li ta'adurin krana ana li ta'aduri ruknin kauliyin krana udure rukun kauli wa ing kasura lan senajan akeh apa dehem-dehem dia mau dehem nggih niku batal nggih soalé niku kathah hurufe Kang nggih niku dehem batal ora batal dem-dem nak metune perkara ana udur dalam rangka maca rukun qauli nggih takbir Allahu Akbar maca Fatihah terus maca tahiyat akhir sholawat ning gone tahiyat akhir terus salam iku sing rukun sing kauli sing bangsa ucapan kok maca Fatihah terus gorokan iku gatel nek ora di iku gak angel maca Fatihah lha iku sajan dem mboten batal maca tahiyat nggih ngoten mas maca tahiyat ape nerusno bacaane niku kesulitan ora didehemno niku pas dehem mboten napa-napa deheme nggih tapi nak ora rukun kauli sunnah nembe nggih kaya apa maca surat niku kan mboten rukun bar amin terus maca surat-suratan ngoten nggih alam nasrah laka sadrak kok kangelan maca tetep dehem niku tetep batal soalnya maca surat iku mboten rukun kauli wala dhaqun lan ora guyu
ora batal guyu, wa bukaun lan nangis, wa su'alun lan watuk, wa atosun lan wahing, in golabat lamun kalindih sapa wong, wa qolat lan sithik apa dhahkun buka niku boten batal neh guyu, tapi memang gak iso dimpet. Kelindih iku gak iso dimpet tur sithik, ora guyu laka-laka sing dawa boten. Jenengan salat mungkin ning gone njaba ana wong liwat kejungkel numpak sepeda sampean guyu ora iso dimpet. Nek sithik nggih mboten batal. Tapi lek guyu kakak nggih batal. Guyu sing sithik nggih. Nangis mboten batal. SP sing sithik ora nangis geru-geru. Matuk mboten batal ya. Wahing, ejing mboten batal ora iso diempet panji. Golabat in golabat wa qolat. Syaratnya iku kalindih ora iso diempet terus yo mek sithik secukupe. On titik. Batal meneh wa fi'lun fakhisun, wa fi'lun lan penggawean fakhisun kang elek, kawasabatin kaya melompat. Sholat kok loncat-loncat pencolitan ya batal. Au kasirun utawa obah sing akeh yakinan hale yakin min ghairi jinsiha saking liyane jenise salat. Batal meneh gerakan-gerakan sing akeh sing ora masuk ning gone gerakan salat. Tapi nek gerakan salat nggih mboten kaya rukuk ya diubah kabeh kan, pirang-pirang sujud, sirahe ubah, tangane ubah, sikile ubah. Tapi kok gerakan salat nggih mboten. Sing batalan iki gerakan akeh sing ora gerakan salat. Contone kasala si khotawatin kaya telu pira-pira jangkah. Kaya telu pira-pira jangkah. Melaku telung jangkah niki batal ya. Wa tahriku kafin lan ngobahake epek-epek salasan kelawan ping telu ya huku kang ngukur sapa wong terus sampean kukur-kukur nganggo obahe epek-epek ping telu. Niki batal ya. Langsung batal. Ligoi siddati jarobin karana liyane bangete gudik. Tapi mau ning ngukur-ngukur mau gak perkara gudik najan gudiken nggih, gudike parah. Ngukur-ngukur ping 3 ning mboten batal ya. Ping 3 mau wilaan hale nuli-nuli, tapi nak ping 3 mau nggih batal nganggo niki terus di loro telu niki batal. Nak ping 3 berturut-turut ya. Tapi nak sepisan mandeg nggih mboten batal. Soale epek-epek iki termasuk satu anggota ya. Tapi nak ba'du sebagian anggota mboten napa-napa ya. Berarti ku contohnya kaya driji siji ning nggih, driji siji. Oh niki obah ping 10 ping 20 mboten batal niki. Batal niku pasti mau nggih, rak lengan niki nggih lengan ngene. Ngukur ngene, ini kan sak anggota tangan, tapi ora cukup gatet tempat ngene-ngene, drijine tok
niki mboten masalah driji niki mboten satu anggota ya. Tur ping telu berturut-turut gambarane piye bihaisu yu'adu kelawan sekirane diwilang kulun apa saben-saben gerakan muttasilan ing sambung alama ing ngatasé obah oblau kang ing dalem sadurunge ma walau sahwan lan senajan lali obah berah ping telu sen mau tonjangkah ping telu senajan lali iku tetep batal tetapi nuli-nuli kira ping contone nak oga nuli-nuli mandek sepisan mandek terus obah meneh mandek atau langsung ping pindho mandek niku mboten batal. Terus pas jenengan sujud nggih, sujud badune teblok. Niku dijupuk asal apa mboten? Dengan sujud badune ucul ya, terus lungguh. Teblok ngeten iki, ucul nggih, terus lungguh. Dipundhut ya. Asal mu ora langsung ngene. Ini kan ping telu nggih. Carane pisan mandek, pisan ngene mandek. Ping telu walaupun ping telu tapi ora berturut-turut mboten napa-napa. Tapi nak terus ngene gak ora ana mandeke, berarti niku mutawakwilaan. Ping telu berturut tuh niku batal. Wala la khafifun ora obah kang sithik nggih. Ora batal obah kang sithik wa in kasura lan senajan akeh apa khafif mutawalian halin nuli-nuli katahriki asabihi kaya ngobahake drijine wong. Mun kula contohake nggih. Nah obah sithik cuma driji siji ngeten iki mboten batal nggih. Nek kan wis senajan ping 3 ping 4 mboten napa-napa ya. Dina obahe sithik niku mboten napa-napa. Kanjeng Nabi nggih nate salat niku nggendong Umamah. Nggendong Umamah niku nggih nak sujud diselehno, mungkin nak ngadeg digendong melih. Niku mboten batal. Soale gerakane sithik ya ora telu berturut-turut. Nah iku tapi nak ana butuh nggih. Tapi nak gerakan tangan sithik lah ba'du sebagian anggota tapi kok niate dolanan nggih batal ya. Jadi mungkin apa ya isyarah ngene apa salat malah ngene-ngene karo balane. Niki kan dolanan nggih. Ngacungno ngene. Niki dolanan batal nggih senajan obane ketok. Driji tengah mungkin nggih. Isyarat karo balane niku dolanan nggih tetep batal senajan gerakan sing sithik. Wajfani lan hidepe wong, hidepe obah-obah ping 10 ping 20 mboten napa-napa nak hidep ya. Bale termakna napa? Ora satu anggota tubuh.
Jadi sing gerakan ning nggone liyane salat sing diperintahno atau kesunatan nggih. Contone gerakan sing ora disunahno niku ngangkat kedua tangan ketika jenengan badhe ngadeg saka rakaat pertama. Niku kan salat satu rakaat pertama nggih. Mun sujud tunggu terus sujudan kan ngadeg. Kan Allahu Akbar niku mboten disunahno ngangkat tangan nggih. Sing disunahno ngangkat tangan niku nak bar rakaat kedua bar tahiyat pertama, rakaat kedua nggih kan tahiyat. Tahiyat awal nggih niku ngadeg Allahu Akbar niku disunahno ngangkat tangan. Tapi nak rakaat pertama, rakaat ketiga niku mboten disunahno. Lah jenengan kok Allahu Akbar berarti kan kedua tangan. Tambah mantuk siji gini berarti telu. Batal malah nggih. Nah, kadang sing kalau tingali kadah tiyang nggih, sing rakaat pertama Allahu Akbar ngangkat tangan. Iku mboten kesunatan arek. Berarti wis kalih niki Allahu Akbar ping kalih tambah ngene gerakan kepala wis tilu batal. Sing kesunatan niku angkat tangan niku nak badhe ngadeg saka tahiyat awal ning gone rakaat kedua niku panci mengangkat tangan. Wa muftirun lan perkara kang batalake poso. Iku dadi kabeh sing batalno poso niku batalno salat, mangan, ngombe. Wa ta'ammudu takriri ruknin fi'liyin lan jarak baleni rukun kang bangsa penggawean niku nggih batal. Nah, rukuk niku kan ping sepisan nggih. Niku jarak rukuke ping pindho. Kecuali nak lali. Jarak rukuke ping pindho. Sujude ditambahi ping 3. Nah, ngoten niku malah batal nggih. Wa italu fi'liyin qasirin amdad kelawan ndawaake rukun fi'li qasirin kang pendek amdan kelawan jarak. Ana rukun fi'li sing pendek, qasir iku pendek. Iku iktidal karo lungguh di antara dua sujud. Iku gantuk dawa-dawa. Panjenengan dawakno malah batal. Jadi jangan Sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu mil samawati wal ard. Nah, iku ngedonga iku wis bar dan gawe gitu turun. Rasa ndonga sing liya-liya. Nah, kedawan malah batal. Iktidale suwi iku ora marahi entuk tambahan ganjaran khusyuk boten malah keliru nggih. Meneh duduk di antara dua sujud. Angger donga sing disunahno diwaca enggal-enggal sujud maneh nggih. Rabbi firli wal walidayya niku nggih. Piye dongane niku? Nah niku angger wis donga niku men selesai. Al-fa'ni warjukni wahdini wa'afini wa'fu'ani niku terus sujud. Ampun tambah hitung-hitung liya nah kedawan malah batal. Niki rukun qasir soalnya. Rukun fi'li qasir.
rukun penggawean sing pendek. Tapi nak sujud, niku mboten napa-napa didawakno nggih. Sampeyan subhana rabbiyal a'la wa bihamdih maca ping 11, ping 15, terus tambah donga napa-napa wektu sujud, 2 wulah mboten napa-napa nggih. Nak sujud nanti kon ngakeh-akeh ndonga wektu sujud niku. Tapi nak terus duduk di antara sujud i'tidal didawakno, ditambahi donga-donga sing sanes niku malah batal. Soalnya kon sedelok tok i'tidal kare duduk di antara dua sujud. Wa ikhlalu syartin lan nyacatake syarat min syurutiha saking pira-pira syarate salat. Jadi waktu salat syarate rusak. Niku jadi batal. Syarat ini apa? Suci nggih ora hadas. Kok ngentut nggih batal. Nutup aurat mas salat malah suwek sarunge bolong ketok aurate batal. Napa meneh syarate Islam syarat wajib niku. Kok tengah salat kok murtad batal salate. Suci tempat, suci badan, suci pakaian nggih syarat-syarat. Niku kok hilang, rusak. Syarate rusak, salate dadi batal. Batal meneh wa tarku ruknin lan ninggal rukun cek senajan rukun kauli min arkaniya saking rukun-rukune salat kok ditinggal rukune iku nggih takbir maca Fatihah ruku i'tidal niku nggih kok termasuk napa tumakninah ning gone wektu ruku tumakninah waktu i'tidal sujud duduk antar sujud iku rukun kok ditinggal sujude mek ping pisan rukuke ora nggo ruku ditinggal rukuke utawa gak maca Fatihah niku nggih batal. Nak lali pas napa salat lali ora maca Fatihah pripun? Padahal iku rukun. Lah jenengan wis sujud lagi lho aku mau ora maca Fatihah. Nggih sing niku mau salate napa ora dihitung dadi sak rakaat, dadi jenengan munggah neh mulai rakaat pertama meneh sing niku mboten dihitung rakaat. Terus berarti nggih cara nak anu rakaat ping cara zuhur ping 5 jenengan nggih. Dengan ping 5. Nak lali maca Fatihah utawa lali ora ruku. Bar maca Fatihah langsung sujud. Lali uga ruku, luput ngadeg iling lho aku ora ruku malah. Ya niku sing pertama niku mau mboten ora sah jadi diawali rakaat pertama. Jadi sing niku mau nganggur. Sing niku mau nganggur. Wa ukiya nggih wa ala bisawab. Mugi saged amalake saged leres anjenipun kita salat memenuhi syarat rukune sunah-sunahe. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadratin Nabi Mustafa